Ya. Diam insya Allah sok nek tingkepan ngundang Mas Gurit neh. Lahiran putune ngundang Mas Gurit, piton piton ngundang Tip. Kacake adoh men. Lah pripun wis kabehane syukuran ya syukuran. Sangger syukuran terus wayangan. Ya kadang kala ya Tip barang. Ngirih. Penonton dalem nika kathah sangat. Alhamdulillah. Tempatnya ya ming cukupan yang sedang jadi boyo pangopo pokoknya sing uwungan dalem nika sing rung temu judu nih muka-muka nang temu judu sing penting tidak mengurangi semangat nah, malam hari sing ini sing nandang loro pokok loro boyo loro nih ndang ilang loro pegelinu linu nih ndang ilang loro rematik rematik nih ndang ilang untuk meloro moto motone ya ndang ilang loro untu-untune ya ndang ilang ya aja lara lara untu larane sing ilang kowe larane mata ilang sing langgaran lara untu iki kang cipir lho cipir untu goblok kok nek sirmu untumu ki moh lara untumu pretel ana dadi sasa nganggo untu blas gampangan lara untu kang cipir iki mangan kacang kok mutel ajur dhewe kowe iso kaya aku ngapa yo sikatan karo sisu kok iso sikatan karo sisu apa ya iso lah untune dicepot terus sikat karo khusus kanggo awakmu tak pesen ki untu garu kok pomo tuwek tak pesen iku untu kuwi kula riyen ki dadi manten nggih wayah dalu ngeten iki lho Mas piye critane jam 09.00 bengi niku ketemu manten ya resepsi bengi nggih Mak resepsi bengi ya kuwi manten-manten tangkepan lho rapi dadakan no lho petung iki setengah hari dadi lah iya dadaan ora pripun ngamarani bocah wedok jam 12 bengi ku urung mulih urung mulih digerobyok wong sak RT mulih wis ora nganggo klambi mung simpangan tok wis pokoke dia koyo ngapa iku kok rabi nggih Pak siap kula wis wis tak niati pancen aku ya seneng kula bojo kula ngentek kowe ya gelem ta kok kahananku wis ngene iki wis sithik-sithik aku wis nyambut gawe pur dimen apa kuwi nyampur wedhi karo semen wis ora ketang kaya slawi. Forgimen. Nggih ora ketang kaya slawi wis bendina wis metu kaya. Alhamdulillah. Nggih jam 09.00 temu manten jam 11.00 bar. Aku ya resepsi bengi. Kan nggih nika nek wayah temu manten nika balang-balangan gantal. Ya. Suruh tegese kesusulah pengin weruh. Jam 11 bengi tamu mulih aku yo ngene ku kesusulah pengen weruh niku wae. Heeh. Bojoku tak kedhepi tik tik tik. Ngono wis tanggap tanggap sasminto. Sabar to Kang. Heeh. Iya iya. Mosok nyeluke Kang. Alah niku kula nek nyeluk bojoku kula nggih wuk ngoten. Ndang to wuk asih ngono. Iya iya Kang. Ngono ki terus des mlebu kamar. Lah nganggo klambi tipis niku lho. Heeh. Alah kok klambi kain niku namung tipis dibenting ning. Triwing-triwing wae. Mungkin ro awang kabeh seting kenuk ra karo-karo. Kowe ki arek ndi ya? Cari malam pertama. Heeh. Yo aku tetep resik. Heeh. Ngomong dadi bocah sing apik. Heeh. Lah ngono ki terus mlebu anu baru wudu mlebu kamar kene arek dijeke wingi ngene. Kono mlebu aku terus kalawang di kancing jebret gitu. Lha kok suwi ngono lho. Lebih wong lawang di kancing aku cek mrongos ning jebul. Terus sine njopo to kelas. Nggih, tak kira sine jero jan. Oi, Bu, ndang bukaan to aku. Iki ki jane tak buka ket mau, iki terus nggo kejutan aku ora kulang akal. Heeh. Munggah menek niku nganggo anci-anci. Heeh. Jelek. Masya Allah, jebul siap-siap jamu. Nih gue diudek nih dok banyak ki limo. Nyepai sampean. Nggih, dok banyak ki gulu nih banyak nih gue andowo. Ing pangajap kulo ki bendang dowo. Dowo nalare. Terus kuku bima nih gue ya limo. Oke men dah. Belah jamu nih gue ben rosok. Dok banyak tak ombe kuku bima tak ombe bareng geruduk. Wah, ora roh reaksine. 5 menit ki kuku wis mulai modot. Kang, apa po? Kukumu ate dawa men. Ya wis ngene iki nek jempolanku ya sakmene iki. Kowe pengen anak wedok apa lanang? Anak lanang, Kang.
Dene anak lanang kowe mapan ana ning sisih tengen. Anak-anak wedok kowe pengen mapan ana ning sisih kiwa. Nek pengen banci kowe nang tengah. Wis iki. Jadi nek mapan yang tengah dadi ning nggih ngoten niku. Nah, bareng mau pengennya anak lanang, kula mapan ning sisih tengen, kula mapan ning sisih kiwa. Ya. Lagi ancang-ancang ngoten lah kok jago kluruk to. Nggih. Wis esuk nek no. Langgeh lah kok setengah lima. Assalatu khairu minanau. Heeh. Moro tuwa tangi don, tangi ndang tokno sapine. Lah piye lho aku dhewe rong metu kok ora ngetone sapi lho aku. Gak iya aku piye. Lah terus kukuku ki tak kapake. Maksudnya yang sapi. Tapi akhirnya kukuku ya tak keteti lebok ke sarung meh. Wes deh, wes kono terus nolamu turu. Aku tak tahu ini harus sapi kono. Gih, kang, ano mak sange. Dalam nikah kaseng kuyung mbak Yu, mbak Yu. Iya. Suwarawati. Pengigi. Sesuan kabeh. Komplit. Rizka ya melu. Gih, ngadem busana kuning. Iya. Melambangkan kemakmuran. Iya, keemasan juga. Mugi, teman-teman, kedepannya semakin makmur. Oke. Begini pun, bapak ibu, kadiem dan keluarga. Kadiem. Iso negeske. Insya Allah. Kanipun karep lan sediane wayangan dalem nika nggih nika nyeneng-nyenengke putra-putranipun nggih anggenipun bangun wis moenggal nyeneng-nyenengke tangga teparo ya nggih mugi-mugi ing pangajap wonten ing akhirat becuke Bu Kadiem tansah minggah wonten ing swarga amin Allahumma amin ya iki namolo akeh Kang Sendun. Nggih, Mak. Ora coba. Dipun aturaken. Sugeng dalu Mbak Limbuk ugi Mas Sendun kula nyuwun gending Blitar kalih kelinci ucul kalih pepeling. Gedhe menika kagem sinoman ka Karang Taruna Tunas Harapan Sub Gedong. Nggih. Ingkang ngayahi tugas parkir. Nggih, Mas Solikin lan warga masyarakat Dukung Gedong sugeng mirsani. Saking kula Mbah Wo Gito. Mbah Wo Gito. Alhamdulillah. Nyuwun kelinci ucul. Nggih. Eh ya. Wis dikumke wene. Apa? Duka wae. Anduk. Anduk. Sing dalem Mbak Limbuk kula nyuwun sesideman kali Sri Uning, Bupuk Asmara, gendhing menika kagem Pak Lurah Suratno lan sedaya perangkat. Nggih. Ugi Kapolsek Sumoroto dan semua anggota jajarnya. Sugeng ayahe wajib saking Pak Carik. Oh, saka pepunden Mbah Sekdes Mbah Carik. Nah, bengi iki ya rawuh. Ya, nyuwun sesideman kali Sri Uning. Ya. Oke. Okay. Sugeng dalu Mbak Cange, ugi Yulimbuk kula Pak Sulam. Nggih, Pak Sulam. Nggih. Keluarga ingkang hamengku gati. Nggih. Nyuwun gending kembang kopi kali sambel kemangi kali Bupuk Asmara. Mekaten matur suwun Mbak Cange. Pak Sulam niku ndadi bibit. Sulam. Nggih, Pak Sulam nggih ta. Adike bibit tanggane jenenge Wine. Lajeng dalu Mbak Limbuk, kula nyuwun gending micil toprak kali entit. Nggih sekam semanten Mbak Limbuk saking kula Bapak Katono RT. Weh, saka Pak Katono RT dong. Entit niku nek cilik. Oh nggih, Mas Gritna sak kanca kula aturi binara. Oh nggih, matur suwun Mbak RT. Nggih, Mak. Nggih. Kadang-kadang Cakrawala juga hadir. Ya, selamat malam. Sami Mas Hartoyo kali Mas Bibit ugi Mas Gudel sak kanca. Ya, Rizka tampil dulu sebagai pentarawan, Mas. Lajeng dalu Mbak Rizka ya. Si pripun? Gegere kok. Kok iso dehem ya buta. Wong wedoki paling dehem ya. Ketok ayu. Wedok rapatek lan rapatek itu. Wong wedok Rainaga ya. Lho kok iso Rainaga to piye? Nyatane sengane. Ngene iki masamu digo rebutan cah nom-nom lho ora percaya to. Rebutan iki nggo trambul wong mendem kuwi ya. Aku
ada malah udun kok mobil yang ngono kuwi parkir. Iya. Ayu ngono. Batikku kira iki aku. Aku ki henate. Insyaallah. Aku ki jaman aku isih apa gileng minum-minuman ngono kuwi. Aku wis dolan jaman drameni baben kan. Lah lah aku wis gaene to ngono kuwi jaman isih. Saiki mujuk kawer Mas Gurit wis tak ilangne kabeh. Wis kadung kagan. Beyo bocah wedok kok ayu men. Bareng aku wis kadung ra karo-karan tak dekeplek. Lho lho. Kok eneng kelalene. Iya kok anak gajah kuwi ngono. Terus piye? Hah? Terus piye? Ya takon mulih to. Kita kan sejenis. Piye? Masa arep anggar. Cinara ngene iki cara buahne kaya buah duren ya lho. Duren apa ne? Duren kaya cara wong gak artine bingung nek arep mangan nek bedake kondi, kok nek wis roh ya enak dalane. Wong kaya awakmu kuwi nek dipangan nek murep lho. Mati tak aku mudun kok mobil ngono parkir ke gawe cah nom-nom. Iya. Wayu ne. Mbak kene lho Mbak anu Mas ngapunten lho Mas nyapa Mbak. Lho boten ngateni cah nom-nom. Lah nyapa gak tau bayar. Cah nom-nom gak tau bayar. Angok penak kene iki Pak Sambung Ciluk lho penak aku. Sambung Ciluk. Nggih, kok enak sambung. Wah, anu ta. Wis langganan ta. Ora trimo langganan. Langsung dituding e. Masam gliling lho tak mono. Ya paling ora ngene iki hand body nang gowo, Bro. He? Hand body. Enggak aku gak hand body ya. Oli. Oli. Wis jane iki tukang bengkel apa dukun bayi. Aku iki sak repot ta lho Mas, Mas. Kulo dijep kalian Mak Sangek sakmenika kulo anu nek siang kulo boten saged to Mak Sangek kan aku kerja ning kantor Diun. Oh, alah sing ngopo kuwi? Kantor apa? Kulo ning tempe LN. Hah? Tempe LN. Tempe LN. Lah tempe LN. PLN. Lah iya ta tempe PLN. Piye nek kok kliru lah bener. Ning kono tugasmu nyapa? Ya catet-catet. Oh, karo nyapone. Heh? Ya nyetempeli barang lho kuwi. Nek pamane bad ditulisi terus ditandatangani, an monggo distempeli, plek ngono tak stempeli. Stempel ngene nyapa lho. Lho kok nek gak komplit ya kliru terus nene atasanku nang apa atasan kuwi nek sing duwe ngene ya sengkring lho romang kamu. Lah kok yo kita ya piye ngono. Nek kowe iki sebangsamu atasanmu iki lanang apa wedok? Ya wadu. Kuwi sak jenis kok. Kulo ge gara-gara niki lho Mak Jinguk anu Mak. Mak Jinguk. Cangek kok sak jinguk kaya. Gara-gara niki kulo di napa seneni kali lurah kulo. Gara-gara nanggap orkes niki lak kulo teng griya lak buka salon foto, salon apa niku rias. Lah nek salon kula teng ngandhape wit palok wonten. Lah tak tulisi potong rambut ngisor palok ngono. Lah nanggap campur sari niki wong mendem kaya geger. Oh, jaman semono kaya. Nggih, terus wong mendem. Wong mendem iki geger. Lah moro salon ku wis aduh yo ya aku wis dapak-apak ni. Lah tulisane palok niko ceblok tetel sesuke wis bar wong mendem wis renek wonten tiyang dadi potong kaget ngerti tulisane tulisane piye potong rambut ngisor. Lah akhire wong kuwi dilapori lurahku lah aku yo diseneni ngene iki cetok ora tulisanmu ngene iki lho napa to Pak wacanen potong rambut ngisor lho niku gara-gara sentur mendem aku dalu lho sakaloke dilak iya aku yo nggumun wong trampil iku ora kaya awakmu trampil piye anu dik mben niku lho saestu niku karung gandum niku lho lha kok iso digawe rok to karo Rizka niku karung gandum nggih rok ning kene lho plek plek kreatif to lah ning kene iki ning tulisane piye berat bersih 50 gram iya, aku yang batin jadi apa kena hernia ya gak sama lo tau ya oke, Mbak Rizka, Mas Endun ini ada dawa soal kadang-kadang si Lumantar Nawolo langgamnya seruning ya langgamnya seruning, saking Mbah Carik sih nyewon Mbah Carik gak bel iya, Mas Endun awakmu seruningnya aku Wiratmoyo ya, bedok sing tenanan dipidat ora dipidat jeplak, wih kalau jirlhoko bangsa aku wis nate ngono kuwi tak buwatek ning mburi seneng mak cepuk ngono lha ya apa wis plak dhewe ngono kuwi ora pasno ya
sinebut pahlawan putri. Jan, tenan mas, pekli suaramu. Ngene iki gak pekli rumang saya. Nanya apa? Pengep. Pengep piye toh? Alah sesama sejenis tidak boleh. Dicetakne pengep ki apa? Apik banget. Oh alah. Pek D berarti. Hah? Pek D. Apa kuwi? Apik Pak D. Oke, cae. Sri Huning Mustika Tuban. Nggih ngapunten Pak Bu sakmenika nggih nate riwayat gadah apa sami kalian kula. Nggih dhisik kelingan jaman kuwi nggih nggih ya ora. Kelingan jaman kuwi buka praktek jaman semana yen alun-alun barang kena Satpol PP. Ayo ngono wae critane. Putra Kanjeng Sira lawe. Pasan iso wewuh lho. Ibu. Pak Butut kan. Ngapa teh Pak Butut? Duk pranggung bojone. Goro. Bebelo. Wiratmaya wong ayu Sri Huning dalem mbok brengose dicukur kesusu wong wedok apa kene tak brengose rasasat ki awakmu wong apa kucing mbok dicukur tadeke keto nggih tan wurung Sri Huning iya, ringas loro ya dingung mau dicukur permono lho mas jenggotmu barang lho mbak cukup aku kemana barang kira-kira mbak dati kusuman apa kau dijeni lah dati kusuman apa itu jeni bongso wangi ambune kasut isine apa isine kaos kaki kresek iki kaos kaki yo mung sing modern ngono apa apa entong apa irus nyemplung ya tandake ngene Sri Huning Mbak Rizka
mau ana sing nyuwun Blitar, Mas. Mas Endun. Oh, Blitar nggih. Iya, arep coba langsung ditancake. Arep dangdut Blitar. Sawo ketipung. Ya. Mang. Minangkani dawuh Mas Endun saking panjenenganipun Mbah Wogito. Nyuwun Blitar ya kembali ke tempat Mbak Iska. Oke. Nanti Nduk Fitri tampil. Ini sebagai pengalaman Mas. Ya silaturahim ana gabel ngiri kedua gedong dalam ibu kan diem. Nggih. Mantu hajate, mantenan. Nggih. Gendalu Kang Sentun. Oke, Sae. Hah? Malam, Sae. Sae opo? Sayang. Saiton. Saiton, saiton iki nggon kono. Nah, awakmu tetep sayang. Ayo sing ngene iki aku seneng kuwi ngene. Lah iya bahasa gaul. Jan nek wedok asli ki ambune wis ketara. Wangi. Harum semerbak. Aroma melati. Aku pegak wangi to, Mas. Lah kaya emang apa pegak wangi ya? Pegak wangi. Aroma kas. Apa sapa? Solar. Kok solar iki to? Iki sinden nyambi ngglet diesel, Mas. Delok to, Mas, nek cantik sekali lho. Jadi mendem mau biaya. Orang. Wanita Rainogo so ngayu. Ini amangmu so pengendi. Nah, yo trate nono to jajali. Iya, nah ini tinggal terambul tak gitu. Nah, isinya nunggu wangel. Ini nih dinget ya tak. Di PP, di tuntune, di dangne lagi enak. Oh ya, apa? Yang ini dipangan langsung marai seliliten. Bosok ya. Kaya awakmu gitu ya. Model kaya awakmu tumpang nih lat. Sentor baju langsung mlebu selep. Kaya pil ya, Mas. Iya, nek ngono ki ya. Tumpange ilat nyangkrak nek ngene. Nyantol. Wis ati trateni. Heh. Trateni. Ditratenono tetep ra enak lho. Umpama kembang lho ya to. Awakmu genah kembang rus. Kembang rus. Ambune wangi. Lho iya, wis kabeda. Apa? Kembang telek. Kembang telek-telekan cilik-cilik kae to. Nek metu wis ambune sira karo-karuan. Ditekitek sapi, ditekitek pedus. Nyatane ya kahanane ya ngono kuwi kok ya. Ya kok ya. I love you. I love you. Ya mendem apa yang ini I love you? Biasanya yang ini I love you itu mesti mendem loh. Ngomong apa ya?
Kak ning awakmu ketok bengi kayu tenan. Maksudnya ya Allah, jampot ane. Mau dilem ayo malah didampot-dampot ke. Ya cok gegermu. Iki maksud iki spontan ki anu. Wah, kuwi bahasa luar negeri. Iya, maksud iki. Oh. Awakmu wis lemah iku untuk sumpah to. Oh, tenan. Diampot ki bahasa saka Inggris. Ya, kuwi bagus artine. Oh. Bagus ya. Bagus. Bagus lho. Bagus kan. Kuwi yo dampot kuwi berarti. Eh. Kuwi yo bagus banget to. Piye to? Yo dampot tenan. Aku wedo lho. Aku wedo ora bagus lho. Tirom. Lah iya to sing dampot ki sampean niku. Kuwi yo. Kuwi yo kok malah dampotne aku. Artine lah bagus kok. Oh bagus, terima kasih Dek Fitri. Dampot tenan. Bacok pisan niku. Aku bagus tularan. Rasane wah dapet. Matur suwun. Basa anu ka lho cedake iki ya. Amerika Serengate. Amerika Serengate basane ngono iki. Amerika Amerika Serikat. Serengat. Kacek sithik kok. Amerika Serikat kok iso serengat lho. Padahal manten meng jenenge saka Arab Saudi. Saudi. Oh Saudi to. Gon Mekah Madinah lho. Saudi. Kupingmu sing bosok. Ning gon titik-titik iki lho. Mekah Madinah iki jenengke munggah kaji gon munggah kaji kono ning Arab Saudi. Memang kamu gone ISIS barang iki. Lah sampe gelap kono. Pancen yo dangkut yo pene. Terima kasih saya di film bagus betul. Iya, Dok Fitri. Heeh, menengane Jawa iki mau ono sing nyuwun langgam klincucul. Dipimiti saka langgam apa nggih? Pilek barang. Jenang gula. Hati-hati sampun. Iya, jenang gula nggih ya. Dangdute klincucul. Nggih. Langsung wae langsung lanjake. Bu kok celuk. Buka celuk ya. Monggo. Yuk. Ya, menangani dawuh saka dulur-dulur iki mau sing luwantar nawala kagem warga masyarakat sing mungon. Ya. Ya apa, Dok Fitri? Oh.
Matur suwun. Menangani dawuh nggih. Pelok barang rincucul dangdute Mas Endon. Mboten nggih, Mak. Mas Bob Barala tampil bersama Mas Budut Slendro, Mas. Serbuke Mataraman. Dalu Mbak Lala. Ji, sugih dalu Mbak. Mas Budut. Nggih, niki sowan wonten gedhong. Daleme Bu Kadiem. Bu Kadiem. Nggih, sebab pun ajatipun temantenan. Temantenan nggih, kudu mugi pinangatan kekalih dados keluarga ingkang sama, Pak. Sakinah mawaddah warahmah. Ngap sini kula titip aku. Lah napa to? Ya ora apa-apa to, dapuke ning kene iki gak. Titip bayar. Titip bayar. Piro? Gampang. Gampang etunge. Gampang kok tak sungke karo Pak Carik. Pak Carik pun gondur. Njenengane. Nek kok matur sembah nuwun kojo dumateng Bapak Ibu ingkang amung kugati. Buka diem. Buka diem nggih. Sampun ngaturi Pak Bulet sak rombongan. Mugia sabibaripun hajatan menika rezekinipun tambah lancar. Amin Allahumma amin. Amin. Nek nggo tindak Mekah ya Mas, kan nek gitu ku Mas. Amin. Turah nang nggih tuku sawah. Nggih sawah. Ibar mikah haji mengki nek sampun tuku dalem malih nek tasih turah dambal tumbas sawah nggih. Nggih hiburan teng sawah ngoten. Nggih. Nek sedekah. Heeh. Tasyakuran bengi iki. Para penonton sedaya. Lokak ning malah kebak lho Kang. Iya. Betul. Terus sinten nggih mawon ingkang sedekah monggo wayangan ngoten niku. Napa malah sing lembang wayang alah rezekine tambah kata. Amin Allahumma amin. Lah, ya mandi. Dungane keri sitok. Apa? Muga-muga udane ra sido. Ora sido. Iki pamang udan soalnya ono. Iki sido udan ya cilo. Heeh. Ora ono soalnya iki lho, sing terang udan iki ono. Iki diguak ning dhuwur gendeng ngono. Ya ora sido udan. Sing anune kagungane. Mosok diguak. Jeroane. Lah ya kuwi. Dicupat diguak ning dhuwur gendeng. Dicethake apa oleh sepot? Genahno. Heh, gahang omare kok dilat. Anak tak sidakne kok dilat malah gadal. Awakmu nempel ning kono wae. Ngene aku wis gawe penerang udan ngene ya. Ya anak Bapak Narto ya iki. Aku iki asline iki tukang nerak udan. Wingi udan saka kidul tak suwuk blus. Saka lor suwuk mlayu ngalor. Saka kulon. Mayu ngulon, soko etan. Ya, mayu etan. Si tok-tok. Soko dur tuh wangel ya. Wih, pilih si ngangel paling. Aduh. Gih, Mbak Lala. Ada permintaan, sugeng dalu Mbak Limbo, Gih Mas Endon. Sugeng ayah Pak Karyan. Kulon nyuan, gending caping gunung, kali bodang guning, terus mawarang gono. Gending kagem Mbah Lurah, Mbah Carik, dan Mbah Wo, dan semua perangkat desa. Gih, Mbah Setu. Gih, dan juga anggota Kapolsek Semoroto, dan semua anggota jajarannya. Saking tuan rumah nggih iki putrane sing agung dalem Mas Suwandi. Nyuwun podang kuning. Podang kuning. Ya. Nyuwun sewu Mbak Nasri podang kuning kula sing nyanyi. Kula ambil Mbak Nasri. Lagi kok sanu awake anget. Ya plus. Ya kudu ijin dhisik lho ya. Ijin sing duwe. Soale danyange nek pomo ora ora ijin ki ya sing nyanyi bareng ya aku. Nyuwun sewu Mbak Nasri podang kuning. Ewuh lho. Dan niki kula ngupil sekedhap nggih, Mbak Yuku sing ngene. Wis sesuk ning nggone Nasri. Iki jawil apa nyapo kok so banter men. Jawil. Lho, Mbak Nasri diparingi permen aja ngantuk ae. Nih, langsung Mas ya. Oke, berpacu Mas Toikun.
Ya, capek guno mas. Ya. Sarah tampil nggih. Sebagai pertanaman Sarah Trilian. Nggih, ucing dalu untuk Sarah. Ucing dalu. Sehat ya? Alhamdulillah. Ya, dampingi Mas Entun. Nggih, Mak. Nggih. Kula iki ngemake lho, Mak. Ngemake. Jebul layune Sarah karo Rizka iki wah bebasane jambi sinigar. Mosok jambi sinigar? Nggih, awakmu iki jambi sing apik, kono jambi sing bosok. Ora kuwi, Mas. Hah? Gak kuwi. Yo ora to. Lah kok ngono? Lho, nyatane to, nyatane. Kahanane survei sudah membuktikan. Oh, ngoten. Ning eloke sitok. Nek kono ki beli satu dapat dua. Nggih, kok iso? Umpama arek masak dhewe yo iso. Heeh. Umpama arek jahit dhewe yo iso. Arep keduk wedi dhewe iso. Iso. Benakne gendeng dhewe yo iso. Nek awakmu kok yo mungkin benakne sing. Arep penen ngepek kambil yo ta dhewe yo iso. Awakmu arek menek wit kambil kan yo ora iso. Ayo ora ngene. Kurang siji. Apa gepyok? Apa arep drep kok malah wasis. Mangsamu ku yang sapi. Ku yang sapi. Lah kok serba bisa wi kerjanane apa to? Wah, beli satu dapat dua. Barang aku ra, aku yo nyopet barang kok. Star rene. Hah? Star ku ning awakmu to ya. Star ning aku to. Oke, awakmu malah nenggu to. Oh iya, iki tak nggo iki. Lah iya, barang cepetan selo. Cepetane kuwi. Kurang akeh. Iku ayu ya barang cepetan gerem kuwi. Dawuhipun, Mah. Nggih, Bu Sarah menangani dawuh saking Bapak Sulam nyun sambel kemangi nggih. Oke. Yo, sing nyambel Sarah iki mesti lombok sitok mesti kuat. Tapi enakne sing nyambel Mbak Rizka. Heh? Mbak Rizka. Rasane kaya telek. Lah dhek kok iso e lho. Mangsa mujebeber karo wis. Layahe iki apik wekmu. Kok iso? Kono layahe nggo ngulek ra kena kok. Mangsa mu. Lah ulek-ulek karo layahe padha. Wis. Sambel. Ya, sambel kemangi Sarah Brilian.
Sarah. Ya. Rina sama Mbak Yuni tampil sebagai mentaraman. Yo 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 yo. Dalu Mbak Yuni, Mbak Rina. Nggih, Mbak Limbo. Nggih. Menangani dawuh Mas Endun. Nggih, Mas. Heeh, larase tetep Slendro. Slendro. Heeh, iki ana gubuk asmara. Weh. Gubuk. Ya. Buka asmara wis, Rek. Nggih. Kalau mau medleyne gubuk asmara Mbak Rizka. Masa kok urung enggak? Mbak Rizka Banciwati kena mau. Oh iya. Nggih. Diborong Rizka mau. Nggih pun diborong oleh Rizka. Ah, peloke Mas. Pelok, pelok, pelok. Ya, pelok Pak Lek dindingane. Kebangkangane. Ya. Kagem ibu-ibu sing sewungan langsung Mas intro ini. Berpacu dalam melodi musik. We'll be right back.
Sang Nindya Mantri.